Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian Kitab Al-Akhlaq lil Banin juz 2. Insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 36. Pasal 17 nih, Bu. Al-Faslu Sabi'asyara. Utai pasal ke-17. Iku qisasun tatbiqiyyatun. Kisah-kisah pelaksanaan. Kala ngendikan sapa Mujahidun, Syekh Mujahid. Kuntu wis ana sapa ingsun niku inda Abdullah bin Umar, ana sandinge Abdullah bin Umar. Wa hulamun, utai seorang budak. Lahu kedue Abdullah iku yaslahu lagi. Nyopot sapa hulam, nyopot kulit setan ing wedhus. Faqala, mau ngendikan sapa Abdullah bin Umar lahu marang hulam. Ya hulam, wahai budakku, ida salakta, nalikane wis rumati sapa sira. Rumati daging kudus iki wis dadi. Fabda, mongko miwitana sapa sira, miwiti untuk apa? Untuk disedekah-sedekahkan. Fabda, mongko miwitana sapa sira, bijarina kelaman tetangga kita. Al-Yahudi kang Yahudi sibat ya Abdullah bin Umar. Tonggone Yahudi didisikno. Hatta qala, sehingga ngendikan sapa Abdullah bin Umar, zalika imra ibda bijarina Yahudi. Miraron kelawan berulang kali. Fakultu, mongko matur sapa ingsun. Mujahid mau lahu maring Abdullah bin Umar, kam ing piro wae takulu ngucapke sapa sira hadza ing ikilah ibda mau. Faqala, mengundikan sapa Abdullah bin Umar, inna Rasulullah, saat mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikulam yazal ora lebar-lebar sapa rasul iku yusi aweh wasiat sapa rasul na ing kami para sahabat bil jari kelawan tangga hatta khosina, sehingga khawatir sapa kita annahu satu rasul iku sayuwarisu bakal ngkei hak waris sapa rasul. Iku sayu warisu bakal ngei hak waris sapa rasul hu ing aljar. Sampai kami khawatir jangan-jangan nanti tetangga akan punya hak waris. Saking oleh prihatin Rasulullah dan tonggo-tonggo supaya diumani. Lalu utama kema. Wasyaka lan wis wadul sapa ba'duhum, sebagian wong, sebagian annas, kasratal fa'ri ing akai tikus pidari dalam omahe ba'duhum.
Fakila mau diucapke, fakila mau diucapke lahu maring ba'duhuma. Lanif tanai tambok yo ngingoni sira. Hiron ing kucing. Waqala mengko ngucap sapa ba'duhum. Aksa khawatir sapa ingsun. Ayas ma'a ing yeto krungu. Sapa al-fa'ru. Tikuse sautal hiri ing suarane kucing wayah rubu mongko nuli mayu opal paru ira duwari jirani wawune dipatahke maring oma-omae tangga-tangga. Lah engko nak kapan apa aku ngingoni kucing krungu ana swara kucing dikutnya udah melayu nih tonggo-tonggo biar kodokar aku ganggu tonggo. Fa aku numang ko'ono sopa ingsun iku kod ahbab tuh gak seneng sopa ingsun iku kod ahbab tuh seneng sopa ingsun lahum kanggo jiran maeng sesuatu la uhib bukan ora seneng sopa ingsun di nafsi kanggo diriku. Wong aku ora seneng tikus malah tonggo-tonggo tak kaya dikurus pada karo ngono. Disangin prihatine aja nganti ganggu tonggone dikurus ning omahe dene piye bisane aja pindah ning omahe tanggane. Ya Allah prihatine terhadap tonggo. Wa kana lan ana sapa Imam Abu Hanifah rahimahullah muga-muga melase Abu Hanifah rahimahullah lahu iku kedua Abu Hanifah iku lahu iku kedua Abu Hanifah jarun hasudun utai tonggo sing pendengki tukang dengki yu'zi kang menyakiti sepo jarun ing Abu Hanifah wayak taburan kerasani elek ngon sepo jarun ing Abu Hanifah. Walakinnahu tetapi ini saat ini Abu Hanifah iku sobirun wong sing sabar alaihi ngata sejarun. Fakana mukono sopa Abu Hanifah iku iha marro narikone lewat sopa Abu Hanifah bi ketemu jarun wasalamalan uluk salam sopa Abu Hanifah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Hanifah alaihi ngatas di jarun lam yarudda ola lam yaruddu dari jawa cepat ha lam yarudda mengkoram balsi ura jawabi lam yarudda mengkoram jawabi sebuah jarun alaihi ngatasi Abu Hanifah assalama atau assalamu ing salami assalama ing salami. Ya Abu Hanifah anggar ketemu di uli salam tau tonggo nih wong yang dengki, tukang dengki tapi tetap nekat orang dong jawab salamnya. Fa'at abah mongkon nuli nacat hu ing Abu Hanifah sapa ba'dun nasi sebagiannya menungso orang sudah nacat ngini Abu Hanifah rung kesabaran gue. Alaka strategis dimalih ngata si akeh sabari Abu Hanifah. Gua sobrilan tegese sabar. Istimal karo sabar bodoh. Ala jarihi ngatasi tanggane Abu Hanifah. Fakola mau jawab sapa Abu Hanifah innalil jiwari saat temeniku kedua tetanggan apa hakon hak. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faslul Samina Asyara utai fasal ke-18 iku madha yajibu alaika li ustazika madha utawi apa iku yajibu wajib apa dah alaika ing atase sira
li ustazika kanggo hae gurumu. Ayuhal waladu wahai seorang anak, al adibu yang beradab, kama anna walidaka hale kaya oleh, hale kaya oleh sak temene wong tuamu, bapakmu, alali robbi kang wis didik ngono sapa walidaka, mendidik jismaka ing fisikmu, iku kedue walidaka hakun azimun utai hak sing gedhe. Alaika ing atas sira. Padahal lika mongko iku koyo mungkono-mungkono walidaka. Padahal lika mongko iku koyo mungkono-mungkono walidaka. Ustazuka utai gurumu. Alaliu rabbi kang didik sapa ustazuka ruhaka ing jiwamu. Bapakmu mendidik fisikmu, gurumu mendidik jiwamu. Ya padha duweni hak kabeh. Wa yuhadribu lan ngalusake sapa ustazuka akhlakoka ing akhlakmu, akhlakmu dadi halus. Wa yunawwiru lan gawe padhang sapa ustazuka fikroka ing pemikiranmu. Wa yu'allimu lan wis mulang ngono sapa ustazuka ka ing sira. Al ilman nafi'a ing ilmu sing bermanfaat. Iku lahu iku kedue ustazuka. Haklun kabirun utai hak sing gedhe. Alaika ing atase sira. Faya jibu mongko wajib alaika ing atase sira apa antu haibba yen ta mencintai sapa sira hu ing ustaz wa tu azima lan mulyake sapa sira hu ing ustaz watu amila lan mempergauli sapa sira hu ing ustaz bihadhil adabi klan ikilah tata krama antara lain antul aina ya yen to ngrungokke temen sapa sira tak dinasehati dirungokke temen linaso ihihi maring nasehat-nasehate ustazika watakhdu'a lan tunduk utawa patuh sapa sira di awamili marang perintah-perintah ustaz la khaufan ora krana khawatir minal iqobi saing dihukum walakin kiaman tetapi ini krana melakukan bil wajibi kran perkara wajib an ikhlasin saing keikhlasan mingkol bika sayang hatimu kama yudu ainu hale kaya oleh merhati ake soal maridu seorang pasien orang loro lito bibi marid doktere asyafiki yang duwe sifat belas ase watas takbila mongko madep sopo siro madep menghadap siro kulama ing setiap sesuatu yulqi nyampe ake sopo ustaz juga ilai kamarin siro kamu madu bihusnil isgoi soalan bagus pendengarane burung oke tenan maksudnya wa syukri dan terima kasih nanti nasihati wal farhi dan gembira wa anta tawadu'a lan yaitu tawadu' sopo siro anda pasor lahu maring ustaz
Watat lubaran mencari sapa sira asawaba ing ganjaran wasyaraf parang kemuliaan bikhidmatihi kelawan melayani ustaz watas uro lan ngrasa sapa sira daiman ing dalem selawase annaka ing satune sira iku makmunun mamnunun diparingi anugerah min ustadzika sang gurumu diabari kamu diberi anugerah wala tastati aulan ora mampu sapa sira antu jazia yang tembales sapa sira kamu ndak mampu membalas hu ing ustaz mahma ahsanta meskipun wis berbuat baik mahma ahsanta meskipun wis berbuat baik sapa sira ilahi marang ustaz wa tahzara lan khawatir sapa sira ghayatal hadari kelan banget ya khawatir antak taribo ingin to nentang sapa sira alai kata ustaz auto anida utawa yo nentang padha mane ni sapa sira au tatakabbaro utawa sombong sapa sira alai kata se ustaz wa fil hadis lan iku kesebut ing dalam hadis wabil hadis lan iku kesebut ing dalam hadis laisa ora ana iku min akhlaqil mukmin termasuk akhlake wong mukmin apa atamaluku bermanja-manja illa fi talabil ilmi kecuali dalam belajar ilmu. Jadi kamu bergaul karo wong biasa-biasa wae. Nek babagan ilmu, kamu kudu mendekat tenan karo guru-gurumu supaya kamu memperoleh ilmu yang sebanyak-banyaknya. Wa qala ngendikan sapa Sayyidina Ali karramallahu wajah ana uta ingsun iku abduman dadi budake minangka budake wong. Sadari aku iki minangka kaya dene budake wong. Alama kang wis mulang sapa man ingsun harfan ing satu huruf saja. Insya Allah mun ngersakake sapa man mau kalau guruku mung ngendaki ba'a mau kena adol sapa sapa man. Wis aku arep tidur sak karepe karo guruku. Wong dhisik kan ben iku tawaduke karo guru. Wa insya Allah mun karep mun sapa man atako merdekake sapa man. Wa insya Allah mun ngarepake sapa man istaraqo mongko gawe budak sapa man. Wa ammal kibru ana pun sifat sombong. Wal inadulan nentang fasababun mongko iku dadi sebab lho. Ihermanil ilmi maring ketutupe ilmu. Kama qala hal kaya oleh ngendikan sapa syairu al ilmu har gunil fatal mutari kasaini har gunil maganil ari ayo bagus ya. Al ilmu hal gunil fatal mutari kasaini har gunil maga ilari. Al ilmu utawi ilmu iku harbun musuh sing berperang ora iso kekancan. Lil fatal muta'ali kang pemuda sing sombong. Nek ana pemuda sombong kok ngaji berat. Tetep goblok terus. Nanti tuwek goblok. Karena sombong. Eleh, eleh.
dibalekke. Nah, pemuda karo ilmu pengetahuan, pemuda sing sombong karo ilmu pengetahuan, sing menyombongkan diri, meninggikan dirinya sendiri, iku ora iso ketemu karo ilmu. Kasa ini hale kaya dene banjir. Saya kan banjir iku harbun dadi musuh lil makanil ali maring panggonan sing adhuwur. Banjir itu kalahe karo panggonan sing dhuwur, ora iso bersatu. Tempat yang tinggi tidak kebanjiran. Pemuda sing tinggi hati ya tidak dapat ilmu. Watil mizul adibu utai seorang murid yang beradab. Al mutawadhi ungkang andap asor. Iku yanalu bisa memperoleh sapa atilmiz al ilma ing ilmu. Nak wonge muridé kok andap asor yaitu ilmu akeh. Wa yantafi'u lan iso ngalap manfaat sapa atilmiz bihi lan ilmu. Wa aksuhu utai sewalike atilmizul adib mau al-waqihu utai murid sing elik akhlake waqih. Ono murid akhlake wali terus elik al-mutakabil kang sombong sisa sok-sokan kaya wis iso-iso. Wa innala lan senajan bisa memperoleh ngono sapa al-waqih al-mutakabir mau bisa memperoleh syai'an yang suci-suci minal ilmi sang ilmu tapi fala yang tafi'u mongko raiso ngalap manfaat sapa al-waqih bikiran ilmu mau bi nafsi dalam awak dewi ini al-waqih dirinya sendiri tidak bisa mengambil manfaat. Tidak hanya itu, wala yang faulan ora iso manfaati ngono sapa alwaki. Ora iso manfaati sapa alwaki. Bihi lawan ilmu. Wairahu ing liyane al-waqih. Jelalah dia niku ya orang manfaat ilmune baik untuk dirinya sendiri maupun untuk disebarkan. Kuwi nak wong sombong, wong kuwi ya apa? Akhlake elek. Bahaya buru balik bahayani. Hu ing al-waqih mau apa al-ilmu ilmune? Dia dapat ilmu itu malah orang manfaat yang malah bahaya nih. Wa yazidu lan nambahi apa? Apa al ilmu hu ing al waqih? Nah, dia tambah ilmunya. Ora tambah tawadhu ora. Apane kibron sombonge. Tambah ilmune tambah sombonge. Wa su'a khulqin lan eleke akhlak. Wa inna min nasaihil ustadhi lan iku diantara nasihat-nasihat guru antan wiya apa yenta niat sapa sira yenta niat sapa sira bitulabil ilmi kelawan mencari ilmu niate piye ridho Allah ing mencari ridho Allah wa darul akhirah lan swarga sakmene. Wa ihya ad-dini. Anjay ora diwaca kasrah tapi fathah. Dirubah. Nah, aku ngakon ngrubah maknane itu keliru, mulai ditiru, dirubah. Ojo mbok jarke wae. Lah kok lucu to nak mbok jarke wae. Ning omah kamu maca kitab wa ihya iddin. Loh, muridnya Pak Anro kok goblok ngono. Wong keliru diwaca terus ae. Ngoten nggih. Kuwi cuma dirubah nek aku mangkon rubah ngrubah.
wa ihya ad-dini lan niat ngurit-ngurit agama. Wa naf'al muslimin lan manfaati wong-wong Islam. Wa batan wiya yaitu wa tafahwi. Wa tanwiya lan niat sapa sira. Bi kelawan ilmu tulabil ilmi mau. Asyukra ing mensyukuri ala ni'matil ima akli. Ala ni'matil akli ing atase nikmat akal, diparingi akal karo Gusti Allah. Dimanfaatkan gue ngaji, oh, paling akal omong kanggo dolanan game misalnya. Wasehat bismillahirrahmanirrahim. Wasehatil badani lan sehati badan, pumpung badannya sehat gue ngaji. Walatak sidalan orang nuju semua siro, bi lantol abil ilmi mau. Bilan tolabil ilmi tolabil madhi ing mencari pujian. Aku tak mau untuk berdipuji wong. Waljailan pangkat indan nasi ana sanding manungsa. Au jam'ah utawa min dunya utawa ngumpulke harta benda dunia. Aku ben dadi guru, dosen, kiai ben entuk duit. Wa minna so'ihihi lan iku diantara nasihat-nasihati al-ustaz aidon lan meneh antajik dahida utayento mempeng itu tenanan sopo siro wa yatar ijtihadi lan tenanane mempeng sing tenanan fitolabil ilmi dalam mencari ilmu aduh gelah-gelah ogdonya ante fatah fadho moko gelem ngapalke sapa sira duru sakae pelajaran-pelajaranmu kulaha ya sakabene duru sak wa turaji'a lan gelem sinau baleni simbaleni sinau sapa sira ha ing duru saka fil baiti ing omah mongone kawal. Walatu doya lan orang menyanyakan sopasiro. Orang menyanyakan awko taka ing waktu-waktumu. Sudan hale rano gunane. Jangan kau sia-siakan waktunya sing orang gunane. Fa innaha krono satune awkot waktu kuwi. Iku ahla luwih mahal. Orang toko dodol. Toko jual waktu ana. Minal jawahiri saminati tinimbang mutiara-mutiara yang mahal. Wa idza fatat nalika wis lewat ana waktu. Kalau waktu-waktu itu sudah lewat, wala ta'udu mengora iso bali apa waktu-waktu mau abadan entuk sawise. Kalau waktunya lewat ya sudah. Kamu waktu muda ke orang ngaji. Bingung, ketika waktu muda sudah lewat, ya kamu enggak akan ada waktu muda kedua, ada. Hanya sekali tok. Wa anta atania lan tempur hatike sapa sira. Binazafati kutubika kelawan bersihe kitab-kitabmu. Ditata serapi, dibersihkan. Wadawati kalan peralatan-peralatanmu. Watar sendaraman rahim. Watar tibiha lan nyusun. Adawati kalan disusun rapi. Bimahal lian sempanggunan adawat. Watuwa bibalan ngajegake sopoh siro. Ngajegake alal huburi. Ingatasi nekani. Kurlayaumin indram setiap hari. Fil waqtil muayyan ing wektu sing tertentu. Wala tata'akhkhar lan aja ngeri. Ono wong ngaji senengane ngeri tekane sekolah terlambat. Kulino kadang-kadang. Ora jajane maju sithik kan ya iso.
wala tata akhirna mundur-mundur sapa sira illa li uzrin sahihin kecuali karena uzur sahih wae. Waduh wis pas berangkat duwe maket kepengin nguyah kepret ngising terus akhirnya terlambat ya piye meneh ngono ya ini karena uzur. Wa antas sami'a kan jenteng ngrungokke sapa sira ilama maring pengendikan yuruki wis nyampe ake hi ingma yuruki wis nyampe ake sapa ustaz hi ingma anak kamu pas ngaji di sekolah guru menerangkan jadi lu ngoknya sing tenang minat dulu sih saya berapa pelajaran biqol bin hadirin lawan hati yang sadar cuma pikirannya kemana-mana hatta tafahama sehingga paham sapa sira ha ing durus bisur atin lan cepet walatut seimba lan ojo gawe repot sapa sira ojo gawe repot ustazaka ing gurumu bikasrati takrari kelawan ake bulan beleni pamal moko ngarepane gurumu delok wae bulan baline ning kamar sendiri pamal moko ninjakno sapa sira bicilkan naso ihin nafi'a kan moko lah nasihat-nasihat sing bermanfaat walhamdulillahirabbil alamin.